tiga jenis mimpi menurut kepercayaan orang terdahulu. Mimpi kuwi pangimpen utawa pasimpenan. Lah miturut wong jaman biyen sing enek ning primbon Jawa, mimpi dibagi telu. Titiyoni, Gondoyoni, lan Puspotajem. Terus apa artine Titiyoni, Gondoyoni, Puspotajem? Monggo dijlentrehne siji-siji supaya awake dhewe kabeh luwih paham lan nambah pengetahuan. Mimpi Titiyoni artine mimpi sing dialami awake dhewe neng awal-awal tidur. Lek didelok miturut waktune kira-kira sekitar jam 09.00 sampai jam 12 bengi. Mimpi Titiyoni iki padha karo mimpi sing kerep diarani dadi bunga tidur, kembange wong turu. Mimpi Titiyoni dipengaruhi psikologine awake dhewe-dhewe. Seringkali mimpi Titiyoni ini berupa kejadian yang sehari-hari kita alami. Sing kerjane bakulan kerep ngimpi dagangane dhewe. Sing kerjane wong tani kerep ngimpi tandurane utawa sawahe. Intine ngimpi Titiyoni iki seringkali berupa kejadian yang sehari-hari kita alami. Terus sing keloro, mimpi Gondoyoni. Mimpi iki sering kedaden neng tengah-tengah tidur kita, di tengah-tengah ketika kita sedang tidur. Lek didelok waktune biasane kedaden sekitar jam 12 sampai jam 2 utawa jam 3. Mimpi Gondoyoni iki ya dipengaruhi psikologine awake dhewe-dhewe. Biasanya berupa sesuatu yang kita takuti atau kita inginkan. Jadi akeh-akeh apa sing awake dhewe pengini utawa apa sing awake dhewe wedeni kuwi dadi mimpi Gondoyoni iki. Contone saumpama kowe wedi demit, wedi gendruwo, ya iso kedaden ning tengah wengi kowe ngimpi ketemu demit utawa wedi uber-uber gendruwo. Contoh sing liya, akeh-akeh wong kepengin duwe dhuwit sing akeh, duwe bojo sing ayu utawa duwe kendaraan sing apik. Keinginan-keinginan yang sangat kuat ini seringkali juga menjadi suatu mimpi yang terjadi di tengah-tengah tidur kita. Mimpi yang dipengaruhi keinginan yang sangat kuat ini seringkali terjadi di tengah-tengah tidur kita, utawa sing disebut mimpi Gondoyoni. Mimpi iki sebenarnya dudu sekedar bunga tidur. Mimpi Gondoyoni enek artine, nanging lek ngartekne aja ndelok primbon. Mimpi Gondoyoni diartekne nganggo psikologi, ilmu psikologi. Seringkali mimpi Gondoyoni koyo ngene iki mang berkaitan dengan kehidupan kita sehari-hari. Terus sing ketelu, mimpi Puspotajem. Iki pangimpen sing enek artine. Biasane kedaden sekitar jam 3 sampai menjelang fajar. Mimpi Puspotajem ora dipengaruhi psikologimu, ora dipengaruhi fisikmu, ora dipengaruhi situasi sing enek ning sekitarmu. Mimpi Puspotajem salah siji mimpi sing dipercayai kawit jaman biyen duwe arti tersendiri. Terus apa artine yen suatu saat awake dhewe ngalami mimpi Puspotajem? Miturut kepercayaan leluhur, mimpi Puspotajem iki sing enek artine, sing enek maknane, nggawa pesan-pesan tersembunyi yang bisa kita lihat artinya di dalam primbon Jawa. Mimpi Puspotajem seringkali menjadi suatu isyarat tentang
sesuatu yang akan terjadi, yang akan dialami oleh seseorang, entah itu suatu pertanda baik ataupun pertanda buruk. Muga-muga pangerten iki enek manfaati kanggo awake dhewe kabeh. Yen enek salah kata utawa salah kalimat, tak nyuwun pangapura. Matur suwun, rahayu, rahayu, rahayu.